Bapak-bapak sing lagi guyang jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Oriza. Jarane Milio. Oriza. Wong bapake ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane Inces. Kok simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ki ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Paman sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Wo jarane lanang. Man paman sing guyang jaran mriki wau napa-papa berokali pokoke limaran kesulaman beruke cengkir gading kirukiran. Kowe sapa, Nduk? Kowe sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani simbok kalian Mbakyu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah bapak kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika Kelly napa dos pundi paman? Oh, jan. Ah nganggo kuwi sikile. Iki ora ngerti, Nduk. Iki jarane kok yo ha? Iki jan. Jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa bro kali pokoke limaran kesulaman beruke Bawang merah, jengkel karo bawang putih. Digoleki jebule ning kene kowe bawang putih. Dadi jarang. Sek, Mbak Yu. Kowe malah karo wong guyang jaran penak-penak kowe. Ora penak-penakan Mbak Yu. Kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? Luwih dawa jarane. Kok menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku Kelly apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon. Nemokke papa karo bro orang lho Mbak Yu. Lah ketemu apa ora? Durung ketemu Mbak Yu. Piye kok ora ketemu? Wes to. Mbok iki do ngopo to? Kuwi lho adikku. Jarane menengo. Jaran iki menawa tak samplok kowe. Paman ora ngerti papa bro apa Kelly ning kene apa ora. Mbok saiki beruke digoleki nang Broloko popoke golek nang toko popo. Jarane kok arep ngombe. Tak tekon karo Nini sing mususi yo. Ate kono nini sing Ini sing mususi mususi ya. beras ya, sing dadi Prastiwi. Nini sing Ayo rene kowe. mususi. Kowe rene. Mriki napa wonten apa bro Kelly. Apa limaran kesulaman beruke cengkir gading kirukiran. Aku gak pengen nunggang jaran ya. Nini ingkang katemban mususi. Piye? Kenapa? Panjenengan napa sakjane penyan mususi menika wonten lepen kala wau